Winantu satu ing pakurmatan sinatan sinukarten para brahmana nuwun parangaken Gusti kang Maha Kawasa parangan dalem aturaken atur pambedya ingkang kanthi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Nuwun tunjuk sungkem pangabekti ingkang para pundhing sesepuh pinesepuh ingkang sanget pinundi. Panjenenganipun Bapak Pangasopro Pangasopro pamrentahan wonten ing wewengkon Dusun Drakah ingkang satu Sudarsana. Langkung-langkung puji bareng para pamirsa supagelaran ing dalu punika. Pamuja puji syukur tangkat manurku sata tepang wasane Gusti kang purwekdat kang murwekdat nggih Allah Subhanahu wa taala. Mugi gatining sedya glaring wiwaha purwamadya ing swasana tansah panggih ing rahayu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shalawat wa salam mugi puji kasarira kasandhing dening mustikaning jagat sekaring bawana nenggih junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang katembeng syafaat berkahipun bijing ing yang mulya Allahumma warakaten tresna daya kawula saking kadang-kadang wahyu krida mundha sesa mijil saking Dusun Krajan Banyu Biru ingkang dipantikani Bapak Kampret Supri ngaturaken gunging panuwun ingkang pepindhan wonten ing kauntan punika kula sakadang dipun parengen derek leten wonten ing ngarsa paduka sedaya. Namun dadosaken kapitadosan mbok bilih kawula sakadang-kadang tasih syukur ambarena. Para sak mangke anggenipun paring subata saos pamripun ing kirang prahanani keparenga paduka ngliberaken secara wiji tanpa pindah. Para kadang tresna budaya kanan dalipun sampun ratri kawula saking kadang-kadang wahyu krida mudha wasesa tumuli hamiwiti kanthi wasan bismillahirrahmanirrahim. Amung mito kanegrahane Gusti kagawe pesingkat ratun ya kalis dening para kadang putra panglipur kang samya pinanggih rahayu rahayu kalih saka sambikala wahyu krida mudha wasesa wiwita.
Sinepit-sepito awakku nanging jiwaku dipimpin dening Nuswanto ingsun bakal nutut sapa wae pawongan kang jokeng kawibawane Nuswantara